Dayawane kok ngantuk tenan. Pengen turu tak bilang duwe kasur. Iya. Atur kene. Apa kuwi? Jarak gendeng to. Iya, oh gendeng ya. Ini ratangi-tangi deh. Wes gugah. Los. Yo los. Loh. Loh. Sopo ya iki sing ganggu wong turu. Wah. Enak lah. Pakai nanya ya kesel. Asalan. Anak bocah delik lah. Ya diparani. Ayo. Kok nyapa ndelik ndek kono? Aku ban jarak mau gedeng mau. Heeh, ndek Arab. Sopo gendeng ndek kabeh ndek kene iki waras kabeh arek sing gedeng. Ngarep ini mbok arep iki. Iki arek Turu mau wong iki. Iya. Wes tau ndangane kali. Salah ketahuan kok kali yo. Ayo. Bisa ya, Yo. Selalu nih. Diki mangsing. Blangi. Loh, yo. Yo. Apa ya mati pulau le dan gue. Betul pulau le. Betul le. Betul. Apa kene?